Sembarang. Sak kersa. Sembarang. Nggih. Napa Cak Urip lagune napa? Podang kuning napa? Sing Gopok putih sing Asmara. tiange. Oh alah niki. Oh mrene dhewe. Monggo. Ya abasan barang nggak apa-apa. Heeh, sik mari ngene kok acara ditumpakno reok. Ya Allah dicoplok Bah, kayak kan mlebu dicoplok, musola. Nah ya kok nang Lagune musola napa? rek. Rondo teles. Digantos rondo kempling Om. Tindak pundi Mbak Ayu, Nggih. pada tindak. Dasmu endi Mbak Das Ayu? pundi. Cise Cak Urip. Nggih. Monggo BOG. Nyanyi kiambak Bapak mboten? Monggo. Yo ayo kene, rondo kemling sing nyanyi Mas Cotet. Ya. Sing jogeti Cak Urip. Nggih, monggo. Aku nek sampean munggah ngene eling-eling ruwahe, soalnya mau wiri banget. Ya ayo. Rondo kemling. Mas Cotet sing duwe Geri dosa. Mahesa geger iki. So. Nggih. BOG. LCS Lensa. Monggo Bunda. Ayo goyang sih. Masuk Bisa nyanyi? Oh, mboten saged. Bokonge, bokonge, bokonge. Timbang angger kula purun ngancani Masuk bos, Mangga, Bunda. alias kebetulan. Terima kasih. Belanjane kadang rodo tapotan. Goyang. Yen purun mas, enggal-enggal ngrencani tekan omah mangke kula opai. Matur iya. sembah. Matur Terima suwun, kasih. Terima Mas kasih Setu. bos. Terima kasih. tanpa le momongan Terima kasih. Panuan. pikiran apa Bayu Terima kasih, Bu. Ampun kalau mas sampean ampun kuciwo kula rondo anyaran ditinggal lunga. awan-awan oleh wae Uing-uing. Terima kasih. kanggoku rapate penting Ning Semarang mas tuku kelang opo anting-anting timbang borong pancen bener nanggap BOG. Terima kasih BOG. Terima kasih bos. Matur Oh suwun, dikabengno. Kareng jogete iki. tindak Terima kasih. Mbak Ayu pada tindak pundi Tindak geger Bapak. kok tinggalin tindak wae Terima ra kasih. numpak taksi dewean apa ora wedi timbangan Terima kasih. amben gelem ngancani Matur suwun. Bu. Beresan mas alias kebetulan belanjane kadang
badhe tindak. Terima kasih. Ampun kula Mas sampean ampun. Matur Kusiwa kula rondo anyaran ditinggal lunga. Awan-awan Terima kasih. pasar bae. Uwe Perawan rondo kanggoku ora patek penting. ning Semarang Mas tuku gelang apa anting-anting. Rondo Ayo, Mbak anyaran Brini. dijamin komplit. Ya, BOG asal. Matur suwun Terima bos. kasih bos, matur sembah nuwun. Nyanyi jalan nyanyi. Ya. Sampai bawah Bu, sampai bawah bokongnya. Ya. Tidak bukti Mbak Ayu badhe tidak bukti. Kok dingaren tidak wae reno Terima kasih, terima kasih. Dewean opo ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani. Keresan Mas alias kebetulan lancane kadang roda kapotan. Terima kasih ya purun Mas enggal-enggal ngrincangi tekan omah bangke kula papai. Oke lagi. Sak jose. Ya. Topen wong lekan kowe momongan. Iki rondo apa bayu badhe tindak. Ampun kula Mas sampean ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga. Awan-awan ngeblonjo ning pasar bae. Uwe Perawan rondo kanggoku Terima ora kasih. patek penting. ning Semarang Mas tuku gelang apa anting-anting. Ya ben rondo, ya ben rondo dijamin komplit. Terima kasih, matur sembah nuwun, matur sembah nuwun Bapak. Mas Cotet. Nggih, matur sembah nuwun. Keripik gedang godhog ketelo didang pokok sing penting Padha padha krasa. krasa. Ya, ya monggo